do eling to Mas. Sing Mas. merasa balungnya tuwek aja sampai bawah. Balung tuwa Des. Wis do tuwa ki aja sampai ngene iki ngisor iki loro. Mesake Dek Eva. Asam urat. Asam urat. Iya. Kakean XXNL. Ya, tuh, wa, gak. Apa mau? Apa? Ya ilah. Tua bangka. Ayo. Men. Tuh, wa, gak. Apa kowe ra kelingan? Bahagia buat keluarga besar saya Pulajan Mas Manten Mbak Manten Samawa Nantian aku bocah sini dulu. Nah, bagian kepalanya tolong. Big loh. Apa kowe ra kelingan? Monggo Pak. Nggih, matur suwun. Matur suwun, barokah. Duduk, Dek, iki jangan ada dusun. Ibaratnya iki wong dodolan oleh pelaris. Di tiap-tiap kedagangan Dek, tunggal guru aja ganggu, tunggal bapak aja godho, brambang abang nyimpang, brambang putih nyingkreh laruis. Laruis. Ternyata Masnya fotografer ya? Iya. Monggo Mas, joget. Donita Jaya. Yuk. Joget.
Oke Deva. Sudah Stefani. habis. Nggih. Bapak. Mungkin Bapak Salim. Bapak. Saben bengi nyawang. Dene Mas keri-keri. Dalam. Aja dibebrotoni no. Lho lah aku lah arep maju. Nah, marep ngene ben Oh, ngene. kepenak. Nah, mosok diparingi bruto. Iyalah iyalah. Mas Fajar ki nyawangi ben kepiye ngono lho, ben keri-keri. Oh ya oke. Konang. Niki soalnya dene Pak Mas Mbok monggo joget. Dedek nih Mas keri-keri nembe garbeni dadi anu kan ngeten mungkin ndek gogrok. Ora. Anake ora. sapa iki anake sapa? Iki isine asetku kabeh. Wah, setmu kabeh. Asetku Melu kabeh. andel ya, Dik. Heeh. Mm-mm. Ya kalau kadang-kadang Pak No kalau manggil Nimas Setiawan itu setia dan menawan. Jangan salah paham ya. Ya, oke. Insya Allah dididik Nimas itu menawan dan selalu setia. Nggih, lha ngono lho Mas Fajar. Setiap tikungan ada. Yan mamajang mau nganggo jahan kecong apa Dik kecong? Mau nganggo janur kuning kembang wae weton Mas Fajar lenggat mriki wonten wilayah pundi? Wilayah pundi? Buka. Wonten Tapos. Tapos. Insyaallah mungkin nek kita melewati Tapos, kita merapat ke mampir ke bakso Mas Fajar. Gratis ya Mas. Nek gratis ana timbuh ngono ora isin. Ya Pak ya. Oh ya tenang wae, nomor rekening aku ya ora Mas kabotan Fajar, kok, Pak. Mas Fajar nyun sewu, WA-mu lebokne WA-ne Dik. Heeh, kok WA-mu lebokne WA-ku. WA aku. Ya WA aku, ya Allah, ya Allah. Lah menyambung silaturahmi lho, Iya, Mas. insyaallah berkah. Yen memajang tekan kene, Dik. Pacitan no. Kowe tekan Pacitan no. Pacitan Sarawi. Dek nih mas keri-keri, dek nih mas keri-keri. Ape? Panas aman? Panas. Penak kandhani kok, Pak. Ora penak. Panas piye. Pak, dibuka sithik bener panas. Dek, Dalem. kamu siap jadi tisunya Mas Fajar enggak? Keringetan loh. Oh lah siap Mas, pakai tisuku. Tisunya kamu jadi tisu. Aku tadi tisu. Lah tak lapi ngene Mas. Ya Allah. Oh pucuke, ya oleh loh Mas. Ya Allah. Ala. Lanje. Panas. Utian. Janjine piye Mas? Janjine kapiye? Jangan Dek nih Mas. Mas Fajar kayaknya ini belum nikah deh. Belum dereng nikah kan tak Mas? boleh. Belum. Ah. Oh pantesan keringetan cerai cewek. Anu iki hatine berdebar-debar loh Mas. Ya Allah. Soalnya cewek agresif. Jane aku ki ya lemah lembut loh. Alantut. Ya Allah hatine kedut-kedut Mas. Masa hati ini dek. Aja kedut-kedut, aku ya kedut-kedut iki. Panas sudan aleng-aleng. Capek gunung.
Nanti man. Tekan Wonogiri, tekan Giri Marto. Tekan Giri Marto. Nadyan wadon sarata. Zaman berjuang jur kelingan Pak monggo joget anak lanang biyen tak opendine saiki ono jadi Mas yo gak tinggal ya dia ya masa bareng Mas Fajar BDN Mbak Lucy lek suka Wahyu Oh
Mas Wasno, sehat-sehat Masku Mas Wasno. Dik nih Mas. Dalam. Niki mengke wonten pamundhut lagunipun Kesandung Tresno. Bu Besan sedherekipun Kesandung Tresno niki mengke wonten Roro Jonggrang, ugi wonten Pepeling nggih. Kadang-kadang saking Donita Jaya langsung gaske Loro Jonggrang juragane bakso. Iki wis ditokne lho Mas. Apa, Ayo Dik? aja suwe-suwe. Syukur bisa nyawa. Bose duet sama Nimas keri-keri. Ayo. Spesial kagem juragan bakso Mas Majar. Juga dulur-dulur sedaya mawon. Selalu berkah barokah lancar usahane. La ilaha illallah.
Alhamdulillah, Dik. Mulakno to, Dik? Iya, tadi Loh. sudah masuk berapa? Sudah masuk 50 juta alhamdulillah. Ayah dari bapak siapa? Bapak hamba Allah. Kok Dek, Pak. banyak ya? Ya. Bau. Nanti kesandung Tresno. Asmoro. Kandung Mas. Asmoro. Sandung Asmoro. Nggih, nanti spesial katur Bu Besanku. Oh iya, siapa itu? Bu Besan Boleh Purna. disepil. Boleh disepil nanti tak sepilkan nanti sedikit Oh, aja iya. nanti tak sepilkan Oke, sedikit oke, saja. oke. Ujungnya apa? Brewoknya. Depan nama depannya. Nanti ujungnya Aku saja. tahu. Siapa? Depannya P, belakangnya I. PI. Juragan anu Dek. Ya. Oke. Monggo Bapak yang punya lewong. Pakai lighting. Monggo Pak nalikane kinurban jiwa raga undang rasa tumates kalbu ler ngoyai segoro datang bisa loloke atiku. Tak gendong kemana-mana. Dek nih Mas, Dalam. tadi Bapak yang punya lewong kemana ya Dek nih Mas Lah, ya? yang mana ya Mas ya? Sudah lunas belum Mas? Belum adik nih Mas, Urung keri-keri. apa-apa. Ya Allah. Pak E. Nengen tito Pak E. Wis kondur kali Dek, Oh udah, ya enggak apa-apa. dikini saja. Yang penting kita tidak punya utang. Ya. Sabdo Pandireto Ratu. Bagi aku ya. Yo, alah, alah. Sabdo Pandito Ratu mrenges sliramu dadya ing sisihku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal sinawa mati. Donita Jaya lho iki ya. Keri-keri gatal, menggatal.
Iya, Dek. Ada penyanyinya itu yang sing sok nyanyian aku lho, aku jenenge lali. Penyanyi nek alam. Yang nyanyi duet tadi. Cendol dawet ya Oke, pamer bojo. Baik, pamer Oke. bojo. Tutup saja, Dek. Nggih. Sabda pandita ratu merangis seliraku nyadya ing sisihku mogi Gusti ngelangi tresnaku bakal ginawa mati. Ini langsung dikasih aja ya Pak Gino. Kalau lu gak bisa diam, gue lempar lu. Berapa santri? Bersama Masih bersama Vicky Donita Jaya. Nanti buat pasukan Bresla ditunggu ya. Siapa yang biasa nyanyi siapa? Nanti diajak ke sini ya. Opo kabeh lelakonku kowe tega nglarani atiku urip tansah kaya ngene omah wis ra ono gunane bagus Hatiku tansah nelongso udah nangis sasa saben dino tak kuceli tak tresnani ora ilo wong tansah pusing. nangis atiku nangis nelongso yen kelingan tresnaku digawe lara nangis atiku nangis kesiksa ninggal aku ngebotke marang wong liya. Ibu Sandri nonton enggak, Dik? Nonton. Nonton. Ibu Sandri sehat-sehat ya Cikarang. Usahane ya lancar iki juragane Ciki lho iki. Iya siap. Sepenting kok cair. Kok tak tak kon TF. Bu Sandri nanti tak kirim nomor rekeningnya. Lilo aku kudu lilo. Lilo kowe dirembug wong liya. Nadyan uripmu wis mulya. Mbok yo eling atiku kesiksa. Donita Jaya. Lek sumbat tete. Wong bahasa lanteng aku. Masuk deh. Opo kabeh lakonku kowe tega larani hatiku urip tansah kaya ngene omah wis ra ono tentreme. Hatiku tambah
pirsa ke sampun. Mas Andri sudah Nggih. nggih. Habis lewong baru ya. Ya. Sana. Ya. Ada bos gilingan. Lagunya apa? Ya itu kan dulu. Gala-gala. Oke. Pak Tugio. Masih ada Tugio LC sama satu. Bapak sinten, Pak? Satu ini Bapak Tugio. Goyang Bapak. Yo, yo. Tak goyang kemana-mana. Monggo Pak Tugio. Monggo bosku. Siap. Iya. Siap. Monggo Pak ditemenin Pak joget. Pak Tugio. Lewongan di tanah Jambi. Dadya ati sawiji. Senadyan abot tak lakoni. Hae, Pak Tugio. Kalau HE itu ibarat parkir sedang parkir dulu gitu loh Pak. Iya. Sabda Pandita Ratu ya Dek Pak. Kak Eva sama Bapak Tugio nih Mas, ini tak cariin sini. Ditemenin biar temenin Bapak sini loh. Nah. Asik asik asik. Asik. Ayo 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 ayo. Sama siapa nih Mas? Rasa bro, rasa bro. Alalalalalala. Iya ada. Tali kotak masih. Atak gindangan kemana-mana. Deva, bos kita, bos Tugio masih ada tali kutang. Oh iya. Dibebaskan tali kutang. Hae, wayahe, wayahe. Wayahe, wayahe. Ngeri, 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 ngeri. Aja, aja. Iya.
Iya, Awas makasih. merah birune lho, Pak. Masih tebel. Oke. Di sini saja sampai subuh. Ya. Sabda Pandita Ratu tali kotak masih mereka seliramu dadya ing sisihku mugi Gusti Matur sembah nglirani tresnaku bakal dinawa mati. Masih tali kotak nggih Mas Tugio. Langsung niki spesial kagem Bapak Tugio. Nanti setelah Bapak Tugio monggo niki Bapak